Bis karyawan pabrik nang Kutha Probolinggo mehae ditabrak sepur sakmarine supire nekat nerobos palang sing wis ditutup. Untunge supire kasil mundur dadi blai slamet. Video kedadean iku viral nang media sosial lho. Polisi akhirnya mudhun nandangi perkara iku. Video selawe detik iki viral nang media sosial. Bis karyawan pabrik KTI nang Kutha Probolinggo kejebak nang jero palang sepur tepake palange wis nutup polai onok sepur api liwat. Masio akhirnya gak sampai ketabrak sepur, supir bis iki dicelatu entek ngamek ambek netizen yang terhormat polai dibiji ugal-ugalan. Jare Saiful Bahri warga ndungon kedadian bis iku mlaku teko lor. Waktu iku palang sepur wis mulai nutup. Tapi supir bis SHJ Trans iki gak malah mandek tapi maksa nerobos sampai akhirnya kejebak nang jero palang. Supir bis sempat njaluk petugas buka no palang tapi gak dituruti. Untungnya dia iso mundur dadi iso rada adoh teko rel. Kasat Lantas Polres Probolinggo Kutha AKP Siswandi ngomong dhek bakal mbeber slidikan. Pihake ape nyeluk supir karo sing duwe bis gawe dijaluki keterangan. Sauntara manajer hukum dan humas KAI Daop Songo Jember Cahyo Widiantoro ngemano kedadian iku apa maneh sampe ngencim keselamatane nyawa. Jare Cahyo wis ana undang-undange nek kabeh kendaraan kudu mandeg ndhisikno sepur sing liwat nek sinyal wis muni barek palang sepure wis nutup. KAI Daop Songo Jember njaluk polisi nindak tegas pengendara sing nekat nerobos palangi sepur. Farid Fahlevi, CTV.